kersane napa Darapati? Aku golek kowe. Nggih, pun pinanggih ta mriki. Keparengipun kowe tak jauhi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek boten nggih boten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Sarujakusuma ya Lesmana Mandrakumara. Terus kanane Petra piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewangan wae. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petra ora lakon dawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek darane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petra nglalu, nek Petra nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina luwek-luwek cakep tak luwek. Prabu, nggih. Dereng ngantos purna nggih kula nampi sabda, pangandhanipun Bapa Durna. Menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kalian Bagong. Ingin sowan wonten negari Ndorowati Kakang Prabu jagat wasisaning Bathara Kresna wonten timbalaning ngadawu yo nadan dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara Ngamarta padha karo Panakawan negara Ndorowati mula mbok menawa sowane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndorowati Kresna timbalono apa wigatining Panakawan sakarone dene sowan ana brut-brut sing Ndorowati. Kakang Prabu lenggah ing langkung mrayogi. Kula badhe andangu dhateng sowanipun Panakawan kekalih. Yo, Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng. Padha larjo sapratamu Panakawan ning brut sing Ndorowati. Nala Gareng. No namit pasang kaliman tabik tinebihna ing ladone dumawaing tawang tuwang. Linepan no yang tolak manu kebarang lo ngaturakan sembah semua ngapain panggap petiri pun ingkeng abdi pun oleh Gareng kunjuk sobat duko gusti kulo ingkeng sinu ning Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna iya nolo Gareng ingsun tompo akaryo bombong penggali ingsun dining atasi wono kawan drat batur drajati nanging toto kramamu banget goni nuju prono marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindah mugi adamel bombong penggali paduka gusti kula ingkang sinuling Ndorowati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantara kersa paduka gusti kula ingkang sinuling Prabu Sri Bathara Kresna iya nala Gareng Panakawan Bagong padha larjo sapratamu Panakawan nun amit pasang kaliman tabet tinebet dene dumawae tawang-tawang kowe iki ngapa e Gong men kaya kowe rasa kaya aku watake dewi-dewi linepane ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka gusti kula sanata Prabu Sri Bathara Kresna jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestu ingsun tampan ana Panakawan kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amewahana kabejane gesang kula sinuwun iya Panakawan Bagong prayogana sampun mboten kirang prayogi nala Gareng kowe padha raja sapratamu nala Gareng kados penemban Durna iya aku bentaramu saka lima penemban Durna lenggah wonten ing mriki ya wis pancen sawetara aku sowan anak Prabu Ndorowati bakti kula kunjuk penembahan tak tampa tak tampa pangestuku tampan ana ya nala Gareng nun iki sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha raja sapratamu Panakawan menika kados penembahan duran Durna penembahan Durna iya rawuh wonten mriki ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndorowati kowe lah syukur Kang Garwa mboten nderek ora mbok dijak asa ora tau taja, bojoku ora tau taja. Niki ajeng nonton balapan jaran lho. Hus. Sing apik nek omong ora. Karang kula niku gumun nek apa riyen sampean niku mboten dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sanggah tak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa.
kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak kandikani tuntas kemaran kewajibanku. Oh nggih nggih. Bukti kula nggih penembahan. Iya ya tak tampa. Pangestuku ya Bakong. Nono nggih. Sanget anggen kalih ndadosaken jimat paripe. Para kawan garing padha raja saprap tamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bukti kula katur ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nono nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bukti kula kanca nggih, Den. Yo. Pangestuku tampa nono. Kula pundi kok jimat paripe ndarane kasantosan. Garing padha raja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sendaki wilujeng bekti kula kanca pangestuku tambah nono. Nono nggih. Garing Padha Raja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kanca ya tak kumpul pangestuku ya garing. Nono nggih. Bagong Padha Raja sapratamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Ya pangestuku tambah nono. Nono nggih sangat anggen kang datesaken jimat. Wah. Piyai semene kok ming pangestu sak. Orang-orang sing ngekei apa-apa ya reng anggap pun curah dikei apa neng keraton kok pada ke nolo gareng wantan damu sih lho gawe kaget nolinggi ono wigati apa dini siro suan mongko tanpa tinimbalan ingin sepasin sepisan sepisan kemarin kula ngaturakan sembah semua kemeng mampet di belakang jok dungkak kongko kali waleh waleh melopo suan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak coka ceket kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ingsun ing Ndarawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang suan wonten garing Ndarawati apa dikongkon bapakmu sanes apa saka karepmu dhewe sanes apa karang kedempel ana perkara mboten. Lah ana apa, Gareng? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kula wargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, petruk menika opname. Lho. Petruk apa ku mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Loro ngono wae nggih sakit loro apa Petruk wah mboten ngerti dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakit digawa teng kene dukun ya ora mari-mari dirawuhke para brahmana sewa sugata nyampura nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari monggo Petruk niku mulai ngateng-ngateng teng amben ora ubah ora napa-napa matane kedap-kedip nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk pas sore. Petruk lara tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi. Lha niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten iku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku ora terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa ali kula jukune segoreng ya kula jukuke kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung sego tok diglondori banyu putih. Iya nggih. Nah bar mangem niku Petruk terus omong kali kula Reng kowe kakangku sing wajib tak sambati ya ming kowe nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagongku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do nglumpuk kene tak kandhani. Aku iki jane ora lara. Aku iki jane ora masuk angin, aku iki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagah sapa to, Truk? Wong ya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi, upama duwe gegayuhan ki ya dicunduk karo kahanan. Wong ki nek duwe kegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebul gayu bulan utang ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge mulo duwe kegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan ora usah dadak mikir sing abot-abot kula ngaten niku terus Petruk heeh Kang aku arep mikir abot ning aku iki ki mung netepi karo sing wis nate dingendikake lah sing ngendika sapa
Petro terus matur sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Aku tahu omong apa karo Petro mangkir yen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa sinuwun Prabu Dara Kresna tau tak ngendika karo kowe tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Limasada dicolong Dewi Mustaka Weni. Nalika semana aku sing senemoke pustaka Jamus Limasada sinuwun Darawati tau tate paring dawuh karo aku sapa sing iso nemokke pustaka Jamus Limasada nek lanang tak pek mantu nek wedok tak pek anak monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Limasada mbuh lantarane apa ning sing ngaturke teng sampeyan iku Petruk kantong bolong adi kula la kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nun sewu lho, Den. Nun sewu. Narendra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Narendra pengendikaning pandhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petro. Lah niki Petro niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng Negara Darawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingi karo sinuwun Prabu Darawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, Reng. Kowe neng Negara Darawati. Terus kowe matur bab janjine sinuwun Kresna. Nek sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku rek. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mentuk tekan ning pati, anuwun sewu panjenengane sinuwun Darawati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges sinuwun Darawati utang nyawa karo Nala Gareng. Kantrimane Nala Gareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kula kira ning nek kula bumi angus Negara Darawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobo. Piye to nek sumbar iki ora bumi angus Negara Darawati kok mesti kula sing kobongake niki ngrungokke tenanan le omong mencla-mencleng mboten nganti sak siling bawang sak umuring jagung sak uruping damar Negara Darawati mesti badhe kula osak asik kula damel basa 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 pun cekap semanten atur kula kemarang kula anengga dateng sabda tama paduka Gusti kula ingkang sinuwun Nala Gareng wonten dawuh satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk dun nalika semana. Lah niku tegese netepi dateng kalanganipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Darawati ning ana bab ingkang dadi pepalang napa sinuwun bapa penembak duna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong nglawan anakku Purantawati. Lo. Niki. Iya Nala Gareng. Ajeng dijawabke kali. Arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Gareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ing putra katur Begawan Durna ajeng didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon wong tua ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti menika mboten wonten sing jeneng wong tua niku kudu iso napake kamuktene anak kudu iso napake kamuktene anak iya Nala Gareng terus saniki kula tak nyuwun pirsa
nek nganti Dewi Purantawati menika dicapai karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti ke prabone Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuhi karo wong lanang sing rada kendhir. Ya bener, Lesmana menika sugih bandha bandhu, persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Neng mau semakan panjenengan badhe maringaken monggo monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng kamukten, neng ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocrok. Menika mawon. Niku esu kula mboten goro. Neng menawi dipun rabi kalian Petro. Lho Petro menika mung wong batur gedhi bal 17. Petro niku mung ponokawan. Ning apa kabagyane lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyane wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngukuran brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajak, akeh sing duwe kelungguhan. Ini wadahnya penyakitnya mesti stroke orang bisa ngapa-ngapa perot terus mudar. Ini keluar-keluar sewa Petro ini kawangan orang duit tanggungan apa-apa urip sak madya mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni ngombe wedang putih ya dilakoni. Ini orang doyak-oyak utang orang doyak-oyak tanggungan mula uripe ayem wong uripe ayem niku awake lemu ada. Nenek sampeyan maringake dateng Sinten Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika sapa utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti teng krompyang. Nganggo jarik ibarate blebekan emas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ya, ngaten niku carane ngeto. Ampun sembrar menika mboten saged sumanding kalian Pak kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk brana picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning koso baline duwe kabagyan batin mesti kabagyaning lahir bakal sumanding niku sing disebut mormisah. Mengkono kala kare nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringe kula monggo, paringe Begawan Durna entuk wong sugih ning kentir monggo. Pareke nolo gareng netepi dateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji tur dasare ingkang putra didhawuh karo adi kula Petro arep ora patheko sugih ning ya seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel terus saya angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten napa-napa kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk Petruk cetha tekaning mati nglalu mergo ora klakon dhawuh karo putramu mboten napa-napa kula kelangan ati mboten napa-napa kina tak obrak-abrik legane atiku. Gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah lah kok kebangetan ngomong umbar omongan olo gareng ing atase kowe derajat ing ponokawan gedhi bal 17 wong arek nyolok mripat kowe iki meh batur lah kok langap-langap drewi kaya glojokan nyerwetek kaya bedhe sepuno bapak tegaran ucapmu barat. Wah nesu e kok wani rasa wedi Durna nah wani rasa wedi kok nek kira-kira ngamuk tak keprungane watu ndase
ojo kasar-kasar men aku dasar wis ora seneng kok kebian kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ono urusan karo aku, perkara napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula ecehi? Putu kula semana mandraku marang. Kowe tanggep wong kentir, tanggep wong edan kok anggep wong kocok. Kowe putra Narendra, nolo gareng ora melek mripatmu. Nyuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, haah, ning ora. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa gara? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene. Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, dadi Kratawati aja nganti didhaup karo putra Narendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo gareng. Nolo gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe ke bangetan nek ngatasi derajating Bantul gedibane Cilukir. Kowe nyolok mripating Balandra. Kowe ngino karo anak Rusmana Mandra Kumara. Eh, Mas. Ora kerubutan. Madrana rek. Iya iya iya. Kandangane iki. Iso apa? Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampean ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput kok nek Kresna Mandra kemana? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangkla sanduring tenggang. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekah dani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa, apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Resmana Mandra kumono kuwi mek mono kawan. Petrus sing utusan kakane nolo gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nang cekak kersane sampean sani kepripun? Kowe bali, bali teng Kuti, bali nang omahmu. Kowe ora sah mboyong Purantawati, mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Wis ora kesel nyuarake omahmu. Agenti-genti kok akan wujud karakter wayang. Saiki ngene wae. Sapa sing kene gedhe sing kowe dedaning Begawan Durna, wenang Mboyong Purantawati. Oke, oke. Oke. Kono wis nantang urung go ngurung nantene. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gonaku. Sapa sing cilik gedhene sing kuwi sing dedaning Baladewa? Wenang Mboyong. Ya kuwi Dewi Purantawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono kuwi aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso nglangkai batange garek? Lho, lho, lho. Iki kok batangku iki piye to? Oh iya lali ya aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Tutu nang ngene, papane wong neter kadete. Tutu nang ngene, papane wong. Ayo, metu jom, metu jom, metu jom. Bareng kabeh aja nganti wong iki. Nyuwun musuhan Gawa Prabu. Iya. Nyuwun iti parila. Iti parila apa? Keparungu kula badhe ngrencangi dhateng Nolo Garing kaliyan Bagong. Mesaken ing atasipun para kawan badhe dipun pula sala dening para sata Kurawa. Setyaki wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake Gawa Prabu kula nyuwun kanthi sanget. Wis ta, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung hafal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedabyah kok kian cacah ngrebda tanpa guna tegesipun 100 cacahing Kurawa kae kok nek nganti iso gawe bapak kulite Nala Garing apa dene Bagong wis to aku tak mudhun saka damper Gawa Prabu menika sampun sembrono Garing Bagong menika kekiyatanipun sepinten inggih Dyoji kula namung badhe mirani dhateng pun Garing lan Bagong wis to kowe aja kuwatir mergo aku wis weruh sak nyatane mboten.
mung wawat-wawatana wae nala garing lan bagong sira kadangku entuk ngewangi karo panakawan sakarone lamun wis padha ketemper yudane tekse wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu nggih islaken dawuh ngono ya Setyaki nggih islaken dawuh Kakang Pati Udawa wonten imbalan budhal kang padha sibo jeneng ingsun aja nanting kelawan atman jago Purantawati munggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki mumpuni saken dawuh yen mampet madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa Boyong putri Ndorowati loh ingkang putra ing Banjar Jungguh undur sasana nungsung pawarta loh pripun Lesmana klakon dhawuh menapa mboten kula nadhang dhawuh Bapak Perban nadhang keputra pun Surtayu madhang dhawuh Bapak Perban nadhang kula pun Karta Marma madhang dhawuh kula pun Swatama madhang dhawuh Perban pripun Mbah itu gawe nyoba bocil akhirnya ku syafian lambat dateng pun pulau tawati padahal jauh pake jalan pun neswa coba jelaku bolo itu dawil menepo bocil berban nungon sewu di mati iya kakang duno peribut niki kula pamake kriwian dati kerojokan keguyon dati tangisan liripun peribun sampean paling pangan diko pengaten Prabu Baladewa nalika semanten sampun nampi dening nata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujur lan usuli. Sawanipun panakawan Nala Garing kang Bagong ngandhake nek petruk lara, jarine anak Prabu Ndorowati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman Dewasada. Yen wadon diaku putra yen lanang dipek mantu lho menika ing dadosaken perkawis. Tumule dados gegeran wonten ing Parpatan negari Ndorowati antawisipun kula kali Nala Garing anak Prabu Baladewa kali Bagong wah wis boten katen-katenan tumuli Nala Garing kan Bagong nantang kalian ingkang rayi pun Begawan Durna oh ngoten nggih terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong tumuli kula nglampahaken para sata kula menika ing wigati Dursasana pripun Perban iki Bagong karo Garing tekan ngene undurna jale yen ora iso tak undurke rangketen tangane kerincungan sikile iya ngistahkan dawuh aja nganti kau dikangelan neng nganti kowe kalah karo Nala Garing karo karo Bagong oh Lesmana anakmu gak bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora itu karyo oh iya ngistahkan nggih ngistahkan dawuh kowe iki ngapa terus sana kowe sago kok isih cengenges-cengenges Hei, wawunan sagu kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Loh, kok lahir batin?
mergi kula ngertos garing niku sapa, Bagong niku sapa. Mula kula mboten wonten sing saur manuk, kula mboten wonten sing wangsulan niku mergo kula niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali garing kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Sampeyan mboten ngerti kok. Entoe pancen ning ponakawan loro saudon telu saurupane nun sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong Sawangsula tak takon kali panjenengan bawa kerban. Kurawa tempu di papan niku nek ketemu ponakawan loro siji Petruk loro Garing telu Bagong. Wis dadi pancakara ning ora tau iso menang lah kok ngene iki ajeng dibaleni. Engke kairagan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale dadi penyonyo sirahe dadi penjoto. Kurang-kurang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku menak enak paring dawuh. Nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus sripun? Mangkato ya le ora ketang saubengan rombongan mangkato. Sirnakno yen perlu bandanen. Nala Garing karo Bagong mengko men bisa lulus ngene Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Mas, janji apa? Kowe ora ketang klungsuk-klungsuk nek meludu. Ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso nek mboten iso isa madya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel Garing karo Bagong. Ora usah do wedi, ora usah do walang ati pikire. Sing tetep kanggo tanggon pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh. Suwata mamangkato dari Isa Kendhawun pamit pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkate wae. Ya ming tak pikir-pikir kanggo iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan netape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut. Lanjut tekesi gelut karo Kurawa. Mane mulai ora entuk kabar Petruk lalu. Kowe kelangan adi, ala. Ning dhewe mati nang kene dikongkon Petruk, Petruk krungu kabar Garing Bagong mati nang negara Ndarawati. Petruk bangga ora sida mlalu. Ning awak dhewe mati. Oh iya, iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Piye kowe? Kayane ya isin. Atas awak di musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petruk. Ngene wae rek. Pokoke tanggung wono gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing mbelani Baladewa
tetep tak katoke dosane. Semono kok kowe iki bajuk nantang Durna. Aku rada enteng. Durna ki lawane gelut e. Iki sing jutu berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Menang ati Baladewa nesu. Wah, gong marane jajalah cekatane ora. Ora minggat glandang negara. Oh, biar. Eh, aku takut to resikone. Ayo, mula kene wae sak iki to. Do piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku, heeh. Kurawa 100 ki kandhing aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Reng. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Wani. Tak ndelok kaya ngopo kadedane nalogare. Mundur kene, Le. Kurawa tekan kene ora nglunduk karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro, aja gelem. Rawe rantas, malah bakal tak putu. Tontonan, ora ngerti kridane kakangmu barep. Jaman kowe rungono, aku dereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh saking caklipate Ndara Janaka krubut buta 40 wena, tak rampungi dhewe. Kowe le wayangan endi kowe? Hah? Aku tak takon lek wayangane digareng kok menang ro buta 40 iku. Kowe iki dituthuk sandal bojomu wis nangis kok. Mungsu buta 100 reng mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulan lho kene tontonan kok nek ati aku ngapusi aja dutak kakang kula lho gareng tangan. Mati kula nganti punala gawe. Mburi kae ora panglik Bagong. Nggih, Rakyat Kiyono Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, la iki mungsuh pertama Surtayu, Rek. Ngati-ati. Piye, goleke pedhi wong? Hus. Mbok ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujeng kakane sing ora apik tok dongakno kakane menang karo patek-patek ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku nggoleki kowe. Nggih, pun pinanggih ta mriki. Keparengipun kowe tak dawuhi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandrakumara. Terus kanane Petra piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petra ora lakon dawuh karo Puratawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek darane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Puratawati, Petra nglalu, nek Petra nglalu kula kelangan adi. Mangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa. Aja kok Kurawa. Patihe Ngastina ana uwek-uwek cakepe tak kowe. Rang, bonang ngono kuwi ra. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Meneng ah, kowe iki tak nggo jotot ben dono susi sak. Ngrubot aku ora bakal ledi. Lho, wong garing suarane aja sak kepenake dhewe. Sak arepku wong cangkemku dhewe kok. Arep ora kowe piye sak arepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadep nek kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja meng kowe Surtayu. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursina, Dur mau ganti kon maju abe aku tak gue nekran sih kan weh bocah ki meripate kira tangane berjega omongane kaya iso mateni geni aku dadi kaya ngono lho kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati mboten sak iman kaya bayi iman teng mriki buktike sapa sing iso ngalahke nol gareng menang mboyo Purantawati semono uga Kurawa bubar sekarang ini Nalogareng Petro dawuh karo Puratawati ngono ta Gong? Cocok si aku tak orang minggat lakon dikeloyok Kurawa mana maju jajal Nalogareng.
apa kurawa sing bakal kuntur saka babaratan. Didoyo kok didol. Awas yo piye. Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndoro Janaka ngene iki. Zaman Ndoro Janaka isih muda. Zaman Suwito Begawan Durna terus pendadaran siswa Sukolimo. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus aku kena. Ora sok disambi omong. Nggih. Guru Petro ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petro nek gelut ya gelut, nek kok nampani panahmu iki ora iso. Kok nampani tombakmu ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndoro Janaka. Aku jane ya dikai. Mosok? Domong ya. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi, dikai Jawa mantra, Jawa mantrane. Bapak lu ngetopo biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Mati ini aku wong suci ora tau colong jupuk tumbak ngenangi aku dari tumbak rongsok andol kilon kowe. Ayo balik rasa dada hujan wong ini ngasertanya dewe-dewe mas teng tuwa tes-tes dadi banyu. Yuk bapak lu ngotok biyo meteng tua tes-tes dadi banyu. Terus sama ngaku wong suci, aku wong suci ratau colong jupo, ratau colong jupo kowe ngenengi aku, kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsoan, dadi tumbak rongsoan balik, balik aku suruh arepmu ini kok kaya nah. Aku ditatak tangguh-tangguh nah iya ayo diterus kira nak pancan kowe nganu pono kane Ndoro Janaka balas cerita juga balse. Iya sir, kawon kan, boten jono babar pisan, nembe pisan meniko ingin ngadat saben kelampah. Kulau meniko gelutipun kalian Petro, lah iya. Ning sagedhakan mriku mengsah garing. Wah, garing mriku jebul menawi krido ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro. Arep oleh ngantem mriku rasane kula rasane ora sepiro. Ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer. Kula sumanggaken, Mas. Kula boten saged ngatasipun kula sumanggaken. Loro kabeh awak kula. Muncul gitu Mbak pirang-pirang garing niku ya iso nyaut itu Mbak kaya Janaka niku. Wah, edian. Boten nama mokal ponokawani Janaka mulo keterampilan yo meh padha karo juragane. Lah iya ora maju meneh boten Bagong ora temandang boten mandiring mundur man kok bathukmu biru ditendang Bagong monggo ngendang nganggo teklek. Teklek kayu niku makluh tak mboten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken gawa gaman pun mboten sak gawa gaman yo kalah. Sulaper. Merkoso uripe malah musuh ponokawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani kula sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur, nuwun. Maju oleh Cah Bagus.
Wah nggih. Nadyan rada abot kok lakonane, Mas. Sapa ngerti gareng gila kare kula Bagong, gila kare kula. Mami nggih lak maju, Mas. Hati-hati oleh nggih. Jalan aku tarik bau dari iblis anak. Walah dah. Polong ini derajat yang lo kare kalau bagong kau ngiwas marah noto mantul om Prabu Bulatiwo. Kue nyebar lagi marah noto mantul om Prabu Bulatiwo. Nolok kare korang balik tak kelancang dan kolong terakhir. Mulih kong eh saiki nek ora mulih adek modar tenan. Iya dene ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ra Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper. Iki ora bal-balan ya nyok. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju gawa Nenggala. Panas main jalan sebentar ning bawah reblekan. No, karena orang balik suka negara dua orang wajah juga mereka juga gelandang negara jeblok bertemu terus tangannya berarti oh mak selonong abi enggak ya weh muruk berarti warga boleh kode murah kok tangannya muruk senter nenggolo enang engge oga alala nenggolo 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 kita maki gunung jeblok segera rasa. Aku mau namani gunung bola balik lo juklo-juklo ya mani bang woy wes aku nais nekat ngeri rasrah dirosa sama orang menjelan nandelek oh iya nek mati biye gong olah mati mati ki sing ngastor sing gawe urep kok mati urep ura suka bola dewa mati urep suka sing gawe kuasa sopo ngerti mbeng iki aku ngeleleng ngetok ke bola dewa tamani nenggolo ura popo nenggolo ki ampuh ampuh orangnya pusaka ki gumantung sing gawe urep iki neki digo nek omong goblok orang yang nani wong tua aku radong kok mengerti lah mulai nanti ajak pengajian ke sama yang ngoreng wong ini gak tau dungo kok gaya ini dungo paling ada pengayoman lan sepatu sak manggil kalau sakit menang gini pun perang lan sepatu sak manggil sakit menang gini pun perang ngaten gusti dapal ke oke paling ada pengayoman gusti mugi-mugi kalau sakit unggul yang gini pun perang dan sak gedamel wirang Prabu Baladewa mandi ucapin ku ora bagong ical wujuding bagong ana Baladewa ana Baladewa iku awakku mulur iki ngapa ta iki? Deng. Ngapa? Ral. Wala, iki mati kene. Se. Se ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki? Heeh. Aku ngapa e? Kok gak dadi wujud bola dewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Wulo. Kaya goleke pengilon. Lho, wah, jian geleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampun, aku ora ngerti aku mau iki jare ndonga. Aku meng muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumi iki keder terus aku kaya didudut sing iso terus metu menang ngene iki. Wo, aku wale piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho. Iki wis kira kok isih kira. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya.
jagat Dewa Batara ya jagat Pangestu Tunggara. Nolo gareng. Nolo gareng. Ayo toleng wangsulan to ya jagat. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah rubul-rubul. Nun, ngatur sembah rubul. Pan ngatur sembah pangabuti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya, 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 iya. Tak tompo Nolo gareng ora lihat Pangestu ning nambal lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nolo garing sopo sing bengok-bengok nesu kae Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasa nengsun. Nggih, dasar keporo mekaten. Iblis lanan. Parane wae jajan-jajan bawa cita mari kene nyelamat cita. Ae ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek modar. Ana kakane kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Setyaki, Setyaki. Wah, kok ora bu, kok ora bu. Aku seneng iki kok. Kok ora. Manus mari kadang. Oh, ora bu. Kokoh Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging masulayan kula aturi sabar. Hoi, Adan. Adikku inggih Kokoh Prabu. Adikku. Adikku bocah brasa. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna, Kresna coba bisa Kresna. Menungsa ora tatalan kae jenenge Baladewa ngembali marang panguasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kresna. Kuwi tutup Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh, Prabu, kula aturi sabar. Inggih, kula ngertos, kula ngertos. Menungsa ora kuwi kuwi Kresna. Kresna, ping ngene lho. Inggih, terus pundi? Kuwi Bagong. Nung. Kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, Koko Prabu, aduh, aduh, Kresna ada apa, Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi, Koko Prabu, yo. Oke, malah dorangkulan kaya wong. Gugu karepe dhewe. Lha terus sabar. Koko Prabu lenggah ngelanggung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh aduh adikku di. Jaluk rokok Setyaki. Oh, Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ora filter kentingan Setyaki. Nggih. Kok ora Bu, latur semene, ora pati ndonga ngono. Lah kok ngantase bolo tiwut kembali karo panguasane kono kawan kere-kere kembali marang panguasane karo matur Prabu Baladewa. Aku ora trimake. Aku ora trimake. Minggiro menungsone buru ora glandange nenggolo Kresna Minggiro Kresna ratungan dura dandanane pikirane lah kuwi suarane apa ora marai mangkel Koko Prabu mbok sampun ngaten to lho aku ra entuk ngono inggih lha aku kan ngono karo sapa jenengan nek ngendi kok nganyel keto iya Kresna iya oh iya jaga dewa bare wong guyune we elek ngono kok dadak dadi Baladewa kok ora bumi anak kula gadah pamundhut lho anakku dhewe penjaluk inggih Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon waton temanten lanang saged nyaosaken utawi munduraken pusaka senjata cakra senjata cakra ilang estripun nembeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan kowe lha apa Kresna kana ketemu kok angel dicerna Badra Hirawan iki apa Kresna kok ora Bu Mandura kendel mangke kula nesu lho aja Kresna aja gampang nesu ndak gelis tuwa ya Kresna ya iki Setyaki wonten dawuh Kresna este kok ora Bumandro kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar sejak.
ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Yo, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lanipun Puratawati. Ngono. Inggih. Dalu pamit tak matur kaliyan Prabu. Ora kurang ajar kuwi. Nek arep kok sikile diunsal ki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep ngopo meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adya Banon Cinawi. Kaya magina. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjangi sabar, sabar. Karo kok Prabu kurang ajar ditenono. Senjangi ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lah. Ngawur. Kowe ora ana. Iki senengane Baladewa denenge Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok. Aku ora caturan karo kowe, mangkel aku rasane. Kresna kok didaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin apa piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya, heeh. Opo piye, Kresna? Piye kadang Yayi? Anakku Purantawati njaluk, njaluk apa? Njaluk dijawabi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendi kok sing cetha? Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Jalo bae nyai kosiane ndi kowe arep ndi? Arep ndi? Ora salah ngelunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo arep si Petro anu Petro ki sapa, Mas? Petro ki sapa? Sik nolo gareng ndi nolo gareng? Nolo gareng dalem. Kene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe, kowe mesti ndandani bakale diganti. Piye to gong kowe kok dadi kaya ngono kowe nek ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bakale meng donga, Gusti paring ana pengayoman supaya kula saged besang terus aku omong karo kowe nek aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le salim ciloko iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Kowe iki tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa awet aku diplotot. Nun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan nak nang ndi daya to? Bagone diwangsul kaya wingi ngene. Lho, la kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene ora ado. Ya wis tak suwunke marang nang kumono niku nyaur ora. Ora-ora sak nyaur. Are disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngasani dewa muga-muga ke bali kaya wingi Bagong. Ah, ngoten ora ora marang krek. Oh, nggih. Ora sembrono, Den. Rang rang rang. Aku piye iki, Rang? Kok dadi malah anyem kabeh. Sinondorowati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Dunsalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye, Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah, Kresna tak curi tenan kowe aja. Ayo balik kowe. Menungsa padake teko bali yo ngene. Yo ngene tak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarep.
nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wae kurang ajar wong tua ya ngono. Petruk kon ngaturke Jaya Cakra. Ndadane Jaya Cakra, Jaya Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petruk sing ngaturke Jaya Cakra, Petruk dadi mantuku. Oke. Lah, yo. Ayo mulai yo. Ayo ayo. Petruk kon ngaturke Le Marto. Jaya Cakra. Dadah kok Le Marto. Nolok gareng wis bukan nolok gareng. Nolok gareng sing bukan nolok gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petruk kon ngaturke Jaya Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nek mawe jeng ya. Lho lho. Ngantuk. Ngantuk dengkulmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados ngendi? Yaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah moko negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Lha namung dere kersa watuh kan sembawa. Yayi Jaya Lengkara ana pengendikanmu apa Kakang Jaya Lelono nganti persasat tepung gelang kekalangan nggonipun Kakang lawan si Adi ngidri jagat kekalangan Maloyo mongko ora ana ing gumana musik ana ing penggaliku lawan penggaling si Adi besok kapan nggonipun Kakang lan si Adi kelakon Hanjayeng Bawono lenggah dampar menang nepak bumbunane wong sak negara nanging lha kok dadi tekan dina iki durung ana tanda-tanda menipun Kakang lan si Adi bakal entuk kamukten mbuh menyang endi papan dununge Kakang miturut penemune adimu Jaya Lengkara apa ingin dadi gayuhaning Kakang Jaya Lelono mau tak suwun kanthi banget aja mung linambaran niat nanging uga pambudi daya sabab tumrap adimu Jaya Lengkara yen mung niat tok tan wurunga ora bakal klakon penjangkane lamun ora sinar tanpa pambudi daya jenyatane Gusti paring kabisan marang Kakang Jaya Lelono ndak kira Kakang Jaya Lelono ora bakal kangelan gore bakal ngupaya menyang endi papan pernahe kinarya mukti pun Kakang lawan kadangmu aku Kakang Jaya Lelono Yayi setemene durung wae pun Kakang paring dawuh kelawan sira Yayi lagi wae pun Kakang nampa sasmita nalika pun Kakang lan si Adi mapan ning telenging guwa padha nglakoni semedi malati ning nalika semana pun Kakang entuk sasmitaning jawata ing dumeling ana ing Karna tanon lelaku coba mung papan pernahe pun Kakang lan si Adi nggone bakal yasa negara ora ana lek kejaba mung papan ingkang aran winastan Karang Tumaritis wondene ingkang lungguhi Karang Tumaritis mau wujude sawijining kawula alit ingkang awake sarwa dawa awake sarwa dawa ya menungsa kuwi mau ingkang kudu dadi tumbal sawise ditumbalake marang tanah Karang Tumaritis wewengkon Karang Tumaritis kuwi mau tumuli bakal dadi srana pun Kakang lan si Adi nggone mukti ngawi Banyakrawati Mbau Denda yasa negara pun Kakang dadi nalindra kembar kelawan si Adi Jaya Lengkara yayi kadangipun Kakang obeng dadi kersaning si Adi pun Kakang
kersane Kakang Si Adi mung kare manduk. Ayo gelak lakune. Prapta ning wewengkon Karang Tumaritis. Iya. Sapa ing pepalangi karepe pun Kakang Si Adi rawe-rawe bakal dilantas. Malang-malang kudu diputung. Ayo Kakang tak derekake. Iya tak tompo. Bekti kula mo. Iya tak tompo Petro. Bekti kula Mir. Iya Bagong tak tompo. Eneng apa? Hah? Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Ora tak timbali kok sowan wis truk matura. Para madyawusana tak pasrahke karo kowe. Para matunusane Bapak. Petro eneng apa? Sewu lepat diagung mangsami nggih, Pak. Iya. Arep matur apa? Namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar. Kowe arep duwe gawe apa? Mboten gadah damel. Ning kula gadah niat, Pak. Niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng pangandhanipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula ing nalika semanten sampun dipun sekseaken dhateng jagat saisinipun sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandhanipun mboten dipun tetepi. Kowe iki omong apa Bapak kok ora ngerti? Nalika lamane kepengker Siluwun Darawati maring dawuh kali kula, sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong dening mustaka weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngundhuraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larai sekonga saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan semriki niki kabar sing kawentar Siluwun Darawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados sujating para penglamar. Terus kula utusan kalih kakek kakang kula Mas Gareng kula kin sowan ke negara Darawati nanjike ngendikani Siluwun Darawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil rubo temanten kakung kita saged ngaturaken senjata cakra ing murca saking Gayi Darawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng golek ibu saka kang aran senjata cakra ing murca saking Gayi Darawati nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun Sinuwun Prabu Darawati. Pak, blegege kugek sadulita. Jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan, Petruk wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ping derajate ngaceplik ming wong loro saudung telu saurupan. Kowe meng batur. Kuwatire ngatiku nek nganti kowe memirang marang Siluwun Darawati ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ra iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana nek ketemu bejo kowe nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk nyuwun pangestu Pak. Thank you.
pancene sadae niat tenan, Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bojae wis niat. Wah, jan ketoke nek Petrone nganti sukses dadi mantu ratu. Awar jaluk pangkat patih. Patih ngendi? Wong ratu Ndorowati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya sa ora-orane dukuh. Ming jaluk dukuh kok warna-warna. Ayo tole ning negara Ngamarta ndak slah dadi pengantuan kuwi.